bayare bae wong lanang. Audi neng Yuli Mas Cokro. Hancur rasa ati beli bisa diobati, umpama wong tiba ditambah ketiban andangan. Bapak Asmadi majikan lanang, Ibu Masti majikan wadon. Ngomong wis beli cinta karo sing omah, cuma siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi kian wis beda beli ilo atau ning mata, wis beli ilo sepatu abang el karo sing ning omah abang el, cuma siji abang el sing gawe abang el sayang bos sepatu.